Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dahum ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh, murabbi rahina, guru-guru kita ingkang hamanggen wonten tlatah Pegiringan, ingkang tansah kula muliaken ngarsanipun Rama Kyai Ramadan, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ranting Pegiringan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, keluarga besar Madrasah Diniyah Awaliyah dan TPQ Nurul Hikmah ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Bapak Ustadz Sobirin, saking pemerintah kecamatan, saking pemerintah desa Pegiringan, ngarsanipun Bapak Sukandar dal sedaya perangkatipun pamong prajanipun, perangkatipun Pak RW RT keparang hadir yang saya hormati, dan Dewan Guru, Dewan Asatid, Ustadz Ustadzah ingkang tansah kula hormati, lan wali santri yang saya banggakan, lan ugi sedaya para jamaah, sedaya para rawuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kula dherekaken amanukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil, shalawat saha salam tercurah kepada Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal, ibu kalawingi wis padha dongan dina tongane adalah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana wa hasil maqasidana yasir lana umurana waghfir lana dzunubana. Allahumma rampung wulane wulan Rajab, rampung wulane wulan Rajab pada baik hurufe Rajab nikah telu, siji ra, loro jim, telu ba, ra jim ba, ra saka tembung rahmatullah pelas asiye Gusti Allah, jim saka tembung jirimul abdi dosa-dosane kulan jenengan, nomor telu adalah ba saka tembung birrullah kebagusane Gusti Allah. Niku rampung wulane wulan Rajab, ra jim ba. Ngaji nang Pegiringan dasare seneng, urung apa-apa wis teka kabeh. Matur nuwun Mas, ana banyune, ana degane, ana rotine sisan niki ya. Alhamdulillah, rampung wulane wulan Rajab, ra jimba rahmatullah jirimul abdi ba birrullah kebagusane Gusti Allah, ngarepe rahmate Allah, tengah-tengah dosane kulan jenengan, nomor telu adalah ba birrullah kebagusane Allah. Pertanyaannya adalah kenapa dosa-dosane wong Pegiringan, dosa-dosane wong Pemalang diapit oleh dua perkara, dihimpit oleh dua perkara, diplindes nang rong perkara, ya kuwe rahmate Allah karo kebagusane Allah, tengah-tengahe dadak nganggo acara jirimul abdi dosane kulan jenengan. Jawabane sederhana, mergane wingi nang wulan Rajab dosa-dosane masyarakat Pegir, masyarakat Pemal
kue dihimpit diplindes oleh dua perkara. Barang nek senenge dihimpit, senenge diplindes, senenge digencet kanan kiri, maka lama-lama suwe-suwe dan dangu-dangu akan remuk, akan hancur barokai rahmate Allah karo kebagusane Gusti. Niki wulane wingi wulan Rajab, rampung Rajab mlebu wulan Sya'ban. Rajab hurufe 3, Sya'ban hurufe pinten? Gangsal, shin, ain, ba, alif, nun. Shin saka tembung syarah kemuliaan, ain saka tembung uwi tingkat tinggi. Nomor 3 adalah ba saka tembung bir kebagusan. Nomor 4 saka tembung alif artine ulfah kasih sayang. Sing nomor 5 tembunge adalah huruf nun saka tembung nur cahaya pepadang saking Gusti Allah. Ten kitabipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Gusti Allah selalu milih 1 dari 4 perkara. 4-4 adalah mulia, tapi Allah lebih milih 1 perkara dari 4. Ada yang lebih afdol, ada yang lebih utama. 4-4 utama, tapi nekon milih, Allah milih 1 dari 4 perkara. 4-4 niki mulia. Anan malaikat cacahe 4 sing disenengi Allah, tapi sing paling disenengi Allah 1. Siapa gue? Jibril, Mikail, Israel, Israfil. Tapi dari 4 niki Allah paling seneng, paling disenengi teng Allah adalah malaikat Jibril. Allah seneng karo 4 sahabate Nabi, tapi sing paling disenengi karo Allah setunggal. 4 niki sinten? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dari 4 niki Allah paling seneng karo 1 sahabat, naminipun Sayyidina Abu Bakar. Wulan ana 4 sing disenengi Allah Asyhurul Hurum, bulan-bulan yang mulia. Tapi Allah paling seneng sing 1 perkara, paling disenengi adalah 1 bulan. Apa gue? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Muharram. Tapi sing paling disenengi teng Allah, cara kita Syekh Abdul Qadir Jilani adalah bulan bulan Sya'ban, bulan sing sering dikelalena nang masyarakat pegiringan. Gara-gara apa? Rampung Rajaban jarene kesel, Isra Mi'raj capek bikin acara, mlebu bulane Sya'ban kaya amleng dendeng mergane fokus persiapan ngarepi bulan Ramadan. Mulane kena diarani Rajab wis dilakoni, Sya'ban lagi nglakoni, Ramadan urung tentu bisa nglakoni. Nggih. Kadangkala rampung bulane Rajab, acara Isra Mi'raj, bikin acara kita capek kesel ini itu. Begitu masuk bulan Sya'ban wis ora nana acara apa-apa, apalagi fokusnya menghadapi Ramadan, padahal Ramadan belum tentu kita ngelakoni. Itulah kenapa bulan Sadran atawa Ruwah atawa Sya'ban biasane disepelekna, biasane dikelalena, pada fokusnya mempersiapkan Ramadan. Bulan Ruwah kenapa darani Ruwah? Ngercara Cilacap Sya'ban niku anu Pak, Sadran. Cara Cilacap Sya'ban niku Sadran, acarane nyadran. Nawi teng mriki Ruwah. Mboten bulane bulan Sadran sami, Ruwah Sadran sami. Jenengan takon, kenang apa sing bulan Ruwah Sya'ban darani bulan Ruwah? Mergane bulan Ruwah diarani bulan Ruwah, mergane saka tembung arwah. Para wali, para kiai, para wali, para kiai, para habaib biasane pada nderek hormat holipun Nabiullah Hud alaihi salam.
Mulane diarani bulan ruah. Ruah saka tembung arwah. Bulan sing paling apik nggo sowan wong tua, nggo ziarah tiyang sepuh, nggo ziarah para luhur. Lah wong pegiringan takon Mas Ulim, dalem. Kae kula nate maca anu Mas. Apa? Majalah, makalah, ana tulisan Nabi pernah melarang ziarah kubur. Ya bener. Dadi nek jenengan ana sing matur rosa ziarah dilarang karo Nabi, bener. Tapi niku dereng rampung kalimatnya. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Waktu semono imane tipis. Esi suasana jahiliyah. Dadi wong pada nyembah karo Allah dereng wong jahiliyah nyembah karo apa? Karo watu. Watune watu sing gedhe iya gawe patung. Patunge dudu saka watu, dudu saka kayu. Patunge digawe saka roti. Rotine asale gandum. Mengko nek rotine digawe gawe patung paling gedhe, patunge disembah-sembah dipan pundi-pundi, disembah-sembah, dijaluki, disembah-sembah. Begitu wetenge ngelih pangan. Lah iya anak Tuhan digawe dewek dipangan. Mulane diarani jahiliyah. Tapi kayak ngapa jahiliyah ya asline karena diarani wong pinter juga bisa. Kenapa? Pinter perkara dagang, bodoh perkara agama, bodoh perkara tauhid. Bodoh nggane bocah lanang dimulyakna, bocah wadon pateni dan sebagainya. Niku jahiliyah. Tapi ya anak pintere, buktine nopo? Dagange wong jahiliyah ora terima tingkat kabupaten, ora terima tingkat kecamatan, ora terima antar desa, Pak. Oleh dagange wong jahiliyah antar 3 negara, 1 Arab, loro negeri Syam, nomor 3 Yaman. Sekarang Syam dipecah dadi 4. Syam negeri Syam dipecah dadi 4. Arab Saudi kita kenal ada Mekah Madinah. Negeri Syam rada ngalor ngulon, rada ngalor ngulon. Gue anak negara nembaune adalah negeri Syam dipecah dadi 4. Siji negara Syria atau Suriah. Nomor loro adalah negara Libanon. Nomor 3 adalah negara Palestina. Nomor 4 adalah negara Yordan. Nia, Libanon, Syria atau Suriah, Libanon, Palestina, kemudian Yordan. Nia jenengan aja mengingkari Palestina, wong nang kono ana Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Jenengan aja mengingkari aja, nyong ora ngerti aja kaya niku. Jenengan wingi bayar rajaban kailingan Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Masjidil Haram teng Mekah, Masjidil Aqsa teng Palestina. Jadi orang ngerti. Aku orang ngerti Mas, orang ngerti Palestina. Wingi pada rajaban kelingan Palestina, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Niku 4 negara. Syam dipecah dadi 4, Mekah Madinah. Kemudian nomor 7 adalah negara Yaman. Jadi niku wong pada dagang, suasanane kayong panas nemen, ke munggah maring daerah Palestina, munggah maring daerah Syam. Lah nek lagi adem banget Arab, pada mudun maring pesisir, pada luru papan, nggo dodol, nggo dagang manggone nang negeri Yaman. Dadi ngerti situasi, angger suasanane panas nemen munggah gunung, suasanane adem nemen mudun maring pesisir. Nika ya kaya wong pegiringan, kira-kira panas munggah maring Belik, munggah maring Pulau Sari, ana maring Bambangan mereka. Nek lagi panas kene, lah nek kene lagi adem pengen mandan panas maring Widuri, maring pantai maring pesisir mereka. Nika carane wong Arab kaya niku. Arab lagi panas munggah gunung dagange. Arab kok ketone adem banget mudun maring pesisir sing rada panas. Nika bodoh perkara agama, bodoh perkara akidah, bodoh perkara tauhid iya, tapi ya anak pinter perkara wong nyatane ora terima antara kabupaten tapi antar 7 negara. Nika wong jahiliyah. Nabi sempat ngelarang ziarah kubur waktu semono esi nganggo suasana jahiliyah.
Contohnya apa? Wong pada maring kuburan, nyang kuburan, mangkat nang kuburan, mereka orang dongakna kebagusan mayit ora. Tapi mereka pada ngapa maring kuburan rata-rata pada jaluk-jaluk sing nang jero kubur. Mulane kalau bapak-bapak jenengan dirasani tangga rosa ziarah, ziarah dilarang Nabi. Yang salah bukan ziarahnya. Saya ulangi, sing salah dudu ziarahe, sing salah dudu kirim dongane, sing salah dudu kirim Fatihae, tapi sing salah adalah kadangkala kulan jenengan sing kadangkala ngamal tanpa ilmu. Contoh, mangkat maring kuburan bukan yang mendoakan kebagusan mayite, ora malah pada njaluk nomor rong buntutan, Pak. Orang kuburan keramat jaluk nomor rong buntutan, jaluk ini jaluk itu, jaluk maring sing nang jero kubur. Lah sing kaya kue bener dilarang oleh Kanjeng Nabi. Sing kaya kue leres, sing salah dudu ziarah, sing salah dudu kirim doa, sing salah dudu kirim Fatihah dudu, tapi sing salah ada kadangkala sekulan jenengan leng ibadah salah niat. Nggih. Mulane begitu di posisi nggih carane ziarah, kaya carane sing diwaca kiye, tujuane kaya kiye. Wis pada mudeng makna ziarah, jeneng Nabi dawuh malih fazuruha, ziarahlah kalian. Agar apa wong ziarah? Siji ben ora kegagahan mlaku dhewekan urip nang alam dunya. Saya ulangi, ngapa ziarah? Ben ora kegagahan mlaku dhewekan urip nang alam dunya. Kula jenengan dadi wong pinter, ana sing ngajari sapa? Para guru. Kula jenengan dadi wong wujud ngewong gara-gara ana sing mulai sapa? Wong tua sakloron rama karo biyung, bapak karo ibu. Jenengan lahir metune saka wetange biyung, ora saka wit rambutan. Wah, ora di download, Pak. Kita lahir niku ora di download, ora metu saka wit rambutan ora, tapi saka wong tua sakloron bapak karo ibu. Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah sedangkan kula jenengan orang mampu berterima kasih kepada sesama manusia, khususnya para sesepuh, wong tua, guru. Laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina, terutama guru-guru nurul hikmah, lama arafna rabbi, kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, para ulama, lama arafnal anbiya, kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Ibu. Kon angen-angen jeng Nabi kayak apa? Ora bisa. Jeng Nabi orangnya seperti ini ngarang-ngarang dewek, ora bisa. Mulane kita butuh para ulama sing paling sepuh di panjenenganipun Syekh Ja'far Al-Barzanji. Maca kitab Maulid Al-Barzanji. Nek cara wong desa kaya kula ngarani nek acarane perjanjen. Sing diwaca Maulid Al-Barzanji rada enom sithik niki mas-mas adro, sing diwaca saking Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi, naminipun Maulid Simtud Duror. Bapak-bapak maca naminipun Ad-Dibai, anggitanipun sinten? Imam Abdurrahman, Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Niki rada mriki malih bisa membaca perjalanan Nabi gara-gara maca nopo? Naminipun Sirah Nabawiyah Syekh Syabir Rahman Mubarak Furi. Artinya apa? Kun angen-angen pegiringan langsung Nabi, beli mampu ora bakal mampu. Cara bahasa Inggris the olabita. Olah apa? Olah bita ora bisa. Mulane kudu cara bisa munggah naik tingkat loro harus ada anak tangga, dan anak tangga itu adalah para kiai yang mengantarkan kita datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Nomor 1 barokah ziarah Bu, niki bulan Syaban apik nggo ziarah, sadran apik nggo ziarah sedurung mlebu Ramadan dilegak nanang bulan sadran keren nggih ben mengko Ramadan ngibadah wis langka beban. Wis langka apa? Langka beban. Puasa kari puasa, deres kari deres,
Arep gawe taksil ya gawe taksilan apa wis silakan fokus teng dalam bulan Ramadan. Tapi sedurung Ramadan kita masuk mumpung ana waktu rong minggu maning niki orang ngasih oh ya, orang ngasih 10 dina 10 dina kulan jenengan mumpung ana waktu seminggu 3 dina kulon jenengan persiapkan ngelegak rasa karo wong tua, rasa karo tangga teparo, mulane bulan ruah atawa sadran atawa ruah, diarani bulan ruah, arwah saketembung arwah, bulan sing nggo apik banget, nggo sowan para luhur. Sampun ziarah napa dereng, Bu? Sampun nggih, sing dereng mangga. Dereng nggih? Dereng. Mangga jenengan beduli sukete. Ibune juga membaca. Ki angger maring kuburan nyong beduli suket to. Nggih, Bu nggih. Beduli aja beduli rambutnya bapak suket sing dibedul beduli suket niku memberi makna ana maknane Bu. Wong maring kuburan beduli suket juga ana maknane apa gue beduli suket saka tembung kon pada maring kuburan kelingan ahli kubur kon pada beduli suket beduli nafsu sing keraket. Iya ya siki nyong ziarah ngesuk mangsa orham bakal diziarahi jenengan gawang gotong mayit. Iya ya siki nyong di gotong besok mangsa ora digotong jenengan ngadusi mayit. Iya ya siki nyong ngadusi besok mangsa ora bakal diadusi. Ibune milih didusi karo tangga aja karo semprot mobil ya, ngadusi mayit karo semprot mobil nika kelingan Bu. Iya ya mulane kon pada beduli suket tegese wong ziarah kubur kon pada kelingan beduli suket nggo penget beduli nafsu sing kraket niku barokah ziarah kubur. Ana rasa terima kasih karo para leluhur terutama wong tua terutama para guru para kiai. Amin Allahumma. Karena bagaimanapun kita guru nih langsung teng Allah ya ora mampu. Quran mawon kalimatnya ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Boten siratoka Quran ning anggone siratoka jalannya engkau ya Allah kita sing keder ora mampu. Allah mboten dahar kita kerepe mangan-mangan. Allah mboten ngunjuk kita karepe ngonam nginum. Allah mboten berpasangan kita karepe duwe pasangan duwe keturunan pula. Lah sedangkan Allah qiyamu binafsihi nggih wujud kita baqa mukhalafatu lil hawaditsi qiyamu binafsihi wahdaniyah qudra irada ilmu hayan sama basara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Allahumma niku kang wajib kang sifat wajib rong puluh kulan jenengan kelingan qiyamu binafsihi nggih mukhalafatul lil hawadisi ora pada karo makhluk ngadeg piyambak tanpa butuh bantuan makhluk. Lah kita mangan esi butuh petani kun gawe segane ibune mulane ketika jenengan mangan sega lendonga Allahumma barik lana nggih. Kenapa ora Allah barik keli? Ya Allah berkailah saya tapi bariklah berkailah kami. Jenenge kami nggo wong akeh jelas. Kenapa? Ketika saya minum, ketika saya makan jenengan dahar, jenengan ngunjuk, ketika jenengan dahar doanya mboten Allahumma barikli tapi barik lana. Barik lana berarti jamak nggo wong akeh. Berkailah kami mergane jenengan dahar sega seplokan, sega sesendok, sega sepiring itu mboten saka kringete jenengan tok tapi saka kringete petani pirang-pirang kringete sing gotongi beras maring warung kringete para pedagang kringete wong pirang-pirang para petani sing liwet dan sebagainya. Artinya apa? Kita mangan sega sepiring di situ ada rekasane kesele kringete wong pirang-pirang. Berarti nopo? Ana rasa terima kasih dibuktikan dengan cara kita makan 10 kan sega seplokan nasi dongak
dongakna wong pirang indahnya Islam. Nggih, masyaallah nggih. Sareng-sareng niki wonten pesen saking panitia niki apa diumpetaken dening nang kene. Sareng-sareng sholawatan untuk sekalian mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla kagem perawatan madrasah dan rencana pembangunan kantor MDTA Nurul Hikmah. Oh nggih, sareng-sareng monggo aturan kerdus nopo-nopo kita sholawatan kali jenengan pada ngerogo kantronge dewek-dewek ya. Tapi tengkulurin Mas Panitia, tengkulurin karena kula sing perintah Ibu ya. Ngulo kene perintah tok ora gelem aweh ya. Nggo duit apa ora ya? Oh enggak, Pak. Akeh kok. Si. Monggo Mas, niki. Nih. Wis. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Mas, kantun mriko. Muhammad. Kilang sedotane, Bu. Lang sedotane kok. Mana ya. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa dhammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa dhammihum minadh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Bocah cilik-cilik jejer marik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik jejer marik sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sarang-sarang sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lelo ledong nalanangan andora jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala
ngaji ketitik kana waton resek cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji becik ketitik kana waton resek cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada anak anung gede dhuwur langkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung anak anung gede dhuwur langkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada dadi wong taat sarta bekti bapak biyong dadi wong pintar seneng wewe sregep tetulung dadi wong taat sarta bekti bapak biyong dadi wong pintar seneng wewe sregep tetulung dadi wong pintar seneng wewe sregep tetulung sholli wa sallim daiman ala Muhammad sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat. Sapa? Ya guru-guru kula jenengan. Allah mboten ngendika sirata ka jalannya engkau ya Allah, ndak, tapi siratal ladzina an'amta alaihim, yang kita ikuti adalah jalannya orang-orang guru-guru kita yang telah Allah beri nikmat ilmu. Kita ikuti yang sanad kita sampai kepada para wali, sampai kepada Mbah Sunan Kalijogo, misalnya sampai kepada Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim sampai kepada Mbah Asy'ari, kepada Mbah Khairon Bagareng Purwo Dadi, sampai kepada Mbah Abdul Wahid Solotigo, kepada Mbah Abdul Halim Boyolali, kepada sampai ke atas Mbah Sofyan Tuban, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, kepada sampai ke atas Mbah Sunan Kalijogo Raden Mas Said, Mbah Raden Mas Said, sampai kepada Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang sampai
sampai kepada Sayyid Ali Rahmati Laraten Rahmat Sunan Ampel Surabaya, Sunan Ampel sampai kepada Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi Sunan Gresik, Gresik sampai kepada Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Sayyid Jumadil Kubro. Mbah Jumadil Kubro adalah ulama dzurriyyah Nabi, beliau adalah ahli Quran. Lah niki pentingnya Nurul Hikmah on pada ngaji Quran mergane Mbah Jumadil Kubro, wali pertama, generasi pertama wali songo, generasi pertama nang tanah Jawa niku menenangkan, tugasnya adalah menenangkan gunung. Ternyata begitu ngaji, begitu mulang sholat, alon-alon gunungnya meledos, gunungnya meleduk, dar der. Akibatnya masyarakat umat ora fokus ngaji, ora fokus sholat. Ya kayak ibune lagi sholat, ana lindu, kira-kira tetap nang jero masjid apa metun jaba? Melayu. Ya bener sing melayu, ya bener sing nang jero masjid, ya ana bener juga, ora saling menyalahkan. Jare sing melayu wong kaya mati kurugan mati pimen. Lah sing nang jero masjid melu ngomong wong wedi mati, nang jero masjid mati ora apa-apa. Pada bener sing bertanang jero masjid mati ora apa-apa wong nalika salat, ya bener. Sing metun jaba melayu ya juga bener. Bagaimanapun nek nyong mati anaknya nyong karo sapa, bojone nyong esi ayu sisan, bojone nyong esi ayu sisan, menggih berarti nek pada bae nek nyong ninggalaken anak bojo padahal nyong masih bisa mempertahankan hidup, pada bae kulang ninggalaken tanggung jawab. Ya pada bener sing salah nek saling menyalahkan, ya pada baik ayo bu kunut bener, sing ora kunut ya bener, sing ora bener sing ora subuhan nggih, traweh 8 bener, traweh 20 bener, sing ora bener sing ora gelem traweh karepe ngomong tok. Nggih napa nggih? Dari ini kadangkala kita mudah jadi hakim, menghakimi orang lain. Mulane sing ati lisan mungkin diam tapi drijine selalu obah, komentar YouTube, TikTok dan sebagainya. Hati-hati jenengan gue duwe HP arep disetir apa nyetir. Dari milih sing apik sing pripun nyetir. Kita yang kuasa arep ngulawan HP aja karep kita disetir nang HP. Jangankan ngaji, belajar, madang pada kelalen gara-gara cekelane HP ngodong. Orang nyekeli piring karo dolan nyuk HP. Karo ngising sisan dolanane HP nang di papan cekelane HP. Lah kaya kowe pada pe setir apa nyetir HP. Sing bener ya nyetir HP. Ngendalikna apa dikendali. Nggih napa nggih? Mulane setan gepeng atau HP. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki lho Pak, artinya apa? Mbah Jumadil Kubro ketika merapi kelut dar der. Akibatnya nopo? Masyarakat yang melayu ya kayak ibune mau melayu ngono, melayu ngene, menyelamatkan awake masing-masing, nyelametna kebone masing, nyelametna rambutane masing-masing dan sebagainya. Orang kober ngaji, orang kober sholat. Mbah Jumadil Kubro punya PR apa? Menenangkan gunung. Gunung gede kayak ngapa tetap makhluk, neraka panas kayak ngapa ya tetap makhluk karena sing gawe. Dan neraka panas kayak ngapa ya tetap makhluk. Malaikat garang galak kayak ngapa, malaikat zabaniyah ya tetap makhluk. Masa ya anak makhluk wani karo bendara ya ora bisa. Gusti Allah. Lah Gusti Allah duwe ayat kalame Gusti Allah Al-Qur'an. Sama gunungnya gede kayak ngapa, ketika dibacakan Quran satu ayat adem. Kalimat yang bundi, lau anzalna hadal Quran ala jabalil la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyiatillah. Gunung meger-meger kayak ngapa, kayak gunung selamat nikah. Ibu nenek mung ngadep ngidul keton gunungnya gunung gunung selamat. Ibune maras, wong nyatane wong sekitar kono pada ketunggun mercon gede banget ya Pak.
ketunggon mercon gede banget ki jeblok apa ora, meledos apa ora, maras. Ya wajar menungsa punya rasa khawatir. Tapi Merapi, Kelut, napa mawon gunung tetep makhluk ana sing nyitak. Mbah Jumatil Kubro ngertos ki gununge Merapi, gununge Kelut ki ora dadi ning jeblok bae. Artinya apa? Nung gunung kowe jeblok ora apa-apa, tapi aja kegeden. Waline Allah dongane landhep Pak, tapi para wali ora gelem donga ya Allah hilangkan bencana nang Pegiringan, ora bisa. Ya Allah hilangkan bencana nang kecamatan Bantar Bolang, ora bisa. Hilangkan bencana nang Pemalang, hilang 100%, ora bisa. Waline Allah mboten kersa ndonga menghilangkan bencana. Paling pol ndonga tetep ana bencana tapi kadare aja kegeden. Ya misalnya kayak Lindu nih jenengan download BMKG aplikasi, kuwi sing ngarane aplikasi niku memberikan notifikasi telah terjadi gempa nang kene nang kana 2, 3, 1, 2, cilik-cilik. Alhamdulillah nopo ora kegeden daripada ora tau Lindu sakane Lindu 8, sakalene Lindu 9 remuk sisan kula jenengan Bu. Merapi watuk, Selamat watuk, Gunung Selamat watuk. Alhamdulillah watuk cilik daripada diengken sekalian mledok dar gede banget. Wali Allah tidak berani berdoa ya Allah hilangkan bencana. Mergane apa? Nek nang Pemalang langka bencana apa-apa, langka ini itu peringatan apa-apa, sing iman tetap fokus imane, sing maksiat tetap fokus maksiate. Mergane tidak ada peringatan apapun. Nggih. Ora nana napa gentakan apapun. Wong nyatane amleng dendeng langka bencana, tetep ana bencana mung kadare aja kegeden. Kur cukup nggo ngapa? Nggo penget kula jenengan ben tambah parek karo Gusti. Lah iya wong mabok elak nek lagi dikoncang Lindu, mabok elak cekelane sloki ya Mas. Ya botol, ya gelas, seloki cilik-cilik nikah, botol sisan sekelare botol kaya nikah. Nek lagi ana Lindu, Allah tetep lagi dikuncang eling karo Gusti. Sikine langka apa-apa, Lindu langka, gempa Lindu ya gempa, tektonik vulkanik, tektonik nang saka ngisor vulkanik saka gunung ngeten. Kalau tidak ada ini itu, tidak ada bencana peringatan apapun, apa sing ibadah tetap fokus sing ibadahe, sing maksiat fokus maksiate. Nggih jenengan ngertos ana hotel kebakaran metu wong wadon pirang wong wadon kebakaran metu wong wadon ora katrokan pirang niku gara-gara apa? Ana berencana akhirnya dadi wong pada dalane tobat. Ya perkara suku umat mani urusane kana-kana, tapi barokah ana gentakan kaya niku mari ana di atine kaya didodok ben dadi parek karo Gusti. Mulane para wali sekalipun dongane landhep, Bu, jenengan pengen dadi wali? Ya wali santri, ya wali apa? Tapi ngaten nggih, dadi wali Allah dongane landhep iya, tapi ora gampang. Ora gampangnya kepripun? Ana wali pegaweane tukang panol atau hamal atau nopo tukang angkut, tukang panggul, songgol, kuli panggul nang pasar, songgol. Ana wali pegaweane tukang songgol gawani belanjaan beras ini itu ke sakatrek mudun maring pasar niku digawani. Lah beliau matur, ya Allah aku bisa kerja ben oleh duit, mengko nek aku oleh duit aku bisa madang. Nyong madang ora pati akeh Gusti, madang sepisan awake kuat bisa nggo ibadah datang jenengan. Ya Allah kula dadak ini itu rekasa. Ya Allah kula kepengin, ya Allah pengen oleh mangan sepisan tanpa kerja. Pengen mboten Bu? Pengen mangan oleh rezeki tanpa kerja, pengen tanpa rekasa, pengen apa mboten? Nah, enten sing kepengin monggo ditiru. Niki sing donga wali, dongane landhep Bu, dongane landhep wali. Ya Allah, kula kerja
Pak mau iki songgol. Kula niki tukang songgol ya Allah. Kula niki esuk oleh orderan, oleh duit sepiraha kena ngetuku mangan sedina selesai. Lah kula kok dadak rewangi rekasa kaya ke Gusti, kula kepengin oleh mangan, oleh rezeki pangan, nggo sedina kula esuk ya kerja maning oleh rezeki maning. Kula kepengin kerja, pengin oleh rezeki tanpa kerja, tanpa rekasa. Waline Allah ndonga landhep dijabah, Allah ngijabahi. Tapi wong gini ku Allah ngijabahi ora kena disangka-sangka. Carane kepripun? Bener wali niku oleh rezeki tanpa kerja, leres oli mangan tanpa kerja. Akhirnya nopo? Tukang songgol niku nang pasar dituduh dadi maling, cekel polisi, lebokna penjara, kelakon sedina madang tanpa kerja. Kelakon dijatah mangan sedinane tanpa kepengin Bu. Jadi wali niku ora gampang. Tumrape wali abot salah sebut mawon padahal bener bagi kita bener, tapi bagi wali kadang lebih salah karo Kanjeng Nabi. Contoh, ada ulama namanya pun Syekh Sari As-Saqati niku pamane Imam Junaid Al-Baghdadi. Namanya pun Syekh Sari As-Saqati. Panjenengane niku duwe kios nang pasar Baghdad. Duwe kios nang pasar Baghdad. Kok sapa ana wong awe laporan, Pak Kiai, apa? Nyung duwe kabar loro. Kabar pira? Kalih. Kabar loro. Nggih Pak Kiai, apa bae? Kabar loro, siji kabar elek, loro kabar apik. Sing pundi kirin Pak Kiai? Sing elek dingin. Ben mengko nyung ora pati kaget. Ngono nggih. Sing elek. Kabarnya adalah pasar Baghdad kebakaran. Dilalap si jago merah enteng ludes Pak Kiai. Sontak Pak Kiai Syari As-Saqati matur inna lillahi wa inna ilaihi, bukti duka cita. Tapi anak kabar apike Pak Kiai? Kabar apike apa Mas? Kabar apike kabeh toko ludes, tapi ada dua toko sing ora kena geni. Salah satu toko niku adalah tokone panjenengan. Langsung spontan mengatakan alhamdulillahi rabbil. Leres napa mboten Bu? Leres. Nek duka cita innalillahi, ketika sukacita alhamdulillah. Bagi wong pegiringan lumrah dan patute tur pantese. Anak kabar apik alhamdulillah, anak kabar duka inna lillah, patute. Tapi bagi seorang Syari As-Saqati ternyata itu adalah kesalahan. Loh, kesalahannya pundi? Bagi kita bener, wong karena kita wong biasa. Wali ya ora, nabi be babar belas. Paling boleh ya parti. Orang nganti derajat nabi. Bagi kita wajar, tur patute nambah musibah innalillah, nambah rezeki alhamdulillah, bener. Tapi bagi beliau saya rasa kuti wong tingkatnya sudah wali, ora bisa diperingatkan oleh Kanjeng Nabi ing dalam mimpine. Duwe salah apa Sari? Salah napa Kanjeng Nabi? Lah maesuk kowe ngomong apa? Lah wau wonten kabar loro, siji kabar elek. Apa kabar elek? Pasar Baghdad kebakaran. Kowe ngucap apa? Innalillahi wa inna ilaihi, bener. Terus ono kabar api. Kabar api ki apa? Salah satu toko sing boten kobong adalah toko gula. Kowe ngucap apa? Alhamdulillah. Bener napa mboten? Bener. Lah alhamdulillah itu adalah simbol bahagia. Pada baik kowe bahagia di atas ribuan toko yang kebakaran. Kowe bahagia di atas penderitaan orang banyak orang lain. Lha niki mulane abot dadi terus pengen dadi wali, cukup dadi wali santri ya, wali murid, bu guru ya wali kelas mun cekap niku mawon. Karena abot dadi wali ning Gusti Allah. Memang dongane landhep tapi sekali salah ucap diperingatkan langsung kalian Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki. Lah niki ibu sing mesti niki kula sawang sing mesti niki potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Ada 4 golongan orang yang dirindukan kali swarga nih Gusti Allah. Jenengan pengen manjing tapi ternyata swarga kepengin dimanjingi nang masyarakat pegiringan. Mulia sing pundi Bu?
dimanjingi. Manjing apa dimanjingi? Manjing apa dimanjingi? Ibu kepengin mlebu, iya, tapi swarga kepengin dileboni, pengen dimanjingi nang jenengan. Berarti jenengan pada duwe tiket VIP, jenengan di Sukon Rawo, jenengan pengen mlebu teng Istana Negara, iya, tapi Istana Negara Pak Presiden ngundang jenengan, lebih mulia yang mana? Ketika jenengan tundang kon mlebu maring Istana Negara, sami kula jenengan mlebu swarga manjing swarga, tapi ternyata ada 4 golongan nampak undangan VIP supaya ngeleboni swarga kepengin dimanjingi oleh 4 gol. Wonten pinten? Coba dieling-eling, diangen-angen, kira-kira ora-orane papat ora, minimal salah satu diantaranya kula jenengan. Al-awwalu hafizil lisan. Nomor 1 wong sing dirindukan swargane Allah, dikangeni swargane Allah. Nomor 1 hafizil lisan. Wong sing mampu jaga ngreksa karo lesane. Apa maning swarga barang nang pegiringan, halal dadi haram, haram dadi halal, sunnah dadi wajib, sunnah dadi haram, juga bisa gara-gara omonge dewek. Contoh, barang haram dadi halal bisa dadi gara-gara omong nopo? Ijab qabul. Barang halal dadi haram bisa uga gara-gara omonge wong lanang sing telung perkara. 1 talak cerai pedot pegat. 2 ila nyupatani bojo wadon. Nomor 3 zihar madak-madakna awake bojo karo awake mahram, biyung, adi, bekayu, ponakan, bibi, mertua. Mulane nang pegiringan mertua laka mertua, mertua ya wong tuane dewek, mantu langka mantu, mantu ya anake dewek. Mulane nang pegiringan sampai kapanpun pasukan Darpak Lurah singarane mantu ora kena bojo karo mertuane dewek. Siana Mas Ulin pirang-pirang kok ana mantu seneng karo mertua, dinae produknya malah njaluk pabrike. Dinae produknya malah njaluk pabrike. Siana ana akeh ya nyenengi mertuane dewek. Anake ora pati ayu, mertuane ayune pol-polan, wong nyatane glowing. Glowing raine, gulune ireng apa ya? Iki masyaallah. Mulane kula matur sampai kapanpun mertua karo mantu dihukumi mahram secara mutlak. Beda cerita karo IP atau ipar. Ipar dihukumi mahram selagi ne dulure di bojo. Tapi ini tidak ada hubungan apapun ya silakan. Mulane anak tembung turun ranjang naik ranjang. Mulane ipar tetap wajib menjaga auratnya di depan pandangan iparnya yang lain. Jadi adik ipar ki kan ade wong cilik ki kan kakange. Ki adik ki berarti bojone mbekayu, berarti ki kan adine sing wadon, berarti ipar. Ipar ora kena sembarangan. Lah ora apa-apa lah kadur bojone mbekayu nyong iki, ora masalah. Akhirnya metu kang kamar mandi nang ngarepe ipar lanang, konduk andukan cilik banget. Meneo andukane semene karo semene, anduk kucing dinggo adus. Cara Pak Polisi anak kalimat kejahatan terjadi bukan karena ada niat pelaku saja, tapi juga gara-gara adanya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Iya, anak wong liwat, anak motor ngeletak, niatnya ora nyolong, tapi ana kesempatan cek bae gara-gara teledoran gulanja nangan. Nggih, kejahatan terjadi bukan hanya niat pelaku memang sing elek tidak, tapi juga gara-gara anak mumpung kok kan niku mumpung ipene metu kang kamar mandi. Ya Allah. Ketika
ketika bekayune dibojo ya sudah, ini jadi ipar, hukumnya adalah mahram sementara. Tapi ketika pegat mati, biasanya turun ranjang adalah pegat mati, matian sida dirubuna ge, sida dirubuna pegat mati. Ibune matur, Mas bojomu sing barep mati, ya kok Bu pripun ya, aja bingung nyong wis duwe stok siji. baru boleh dinikah. Nek loro-lorone kemaruk, loro-lorone ora bisa dua-duanya dinikah, hukumnya haram, kudu milih salah satu di antaranya. Mulane ini mahram. Lah nek ibu kan ibune gede banget ya. Contoh. Nah, kiana bocah lanang, rukun set. Iki wong Pemalang nggih, Pegiringan nggih. Lha iki wong lanang sing teke ki wong Cilacap nggih. Set. Cilacap kan ora kudu nyong ya. Ora kudu nyong. Seka matur karo biyunge, Bu. Nyong nggih bujang. Bujang jumundang. Gantenge ora eram gondrong sisan. Lah. Lah niku matur karo ibu mertua calone. Bu, gula bujang, terus lah gula kepengen ngalap ganjaran bojo. Wong nyatane ayuza wijahu idza adroka, wong tua nikahna bocah, nek bocah wis nemu jodoh, wajib hukume wong tua bojokna anak. Bojo urusane anak, bojoku urusane wong tua, anak karing ngepleng iki bae wis. Lah niku bocah matur kan, Bu, nyong bujang. Terus Mas, ya nyong pengen oleh putri jenengan. Milih Mas, milih. Ki nyong duwe anang barep ayu, lah sing cilik ireng tapi manis. Ya. Kan ditawani patute bingung milih dia apa sing barep sing gede dur apa sing cilik sing ireng tapi manis, milih ndi, saking bingung arep milih biyunge dhewek wae. Nyatane randa tapi ibune ya melas aja Mas aja karo nyong. Ngapa sih Bu? Lah ya mbok kenang keracunan susu kadaluarsa. Aja karo nyong. Ah, apa ngerti Mas pada guyu? Lah akhirnya wis ngene Mas bojo karo Mbak Yune sudah milih loro-lorone ora bisa, walaupun niki randa di bojo nang bojo ki ya ora apa-apa, wong nyatane tidak ada hubungan dengan anak-anaknya. Orang ana hubungan karo anak sudah milih sing wadon wong nyatane ajnabiyah orang lain bukan mahram ya boleh dinikah, tapi ibune ya melas nyong pengen foto Mas, ya wis bojo karo Mbak Yune kok capa mati ya sudah boleh saja dek kotak bojo ora apa-apa, wong nyatane tidak ada hubungan apapun, hubungan antara dua belah ini boleh, itu namanya turun ranjang, jenenge turun. Nek loro-lorone di bojo ora bisa, hukumnya haram. Milih salah satu di antaranya. Ini sudah mutlak, ketika anaknya diijab ibu sudah mutlak menjadi mertua. Tapi nek ipar ada harapan di bojo, tapi ngenteni mbok kayune pegatan korpe mati wae. Pegatan baik pegat urip atau pegat mati langsung. Baik pegat urip atau pegat mati, tapi biasanya nek sing nganggo model kaya niku biasane pegat mati. Nek pegat urip kaya ora etis temen ya Pak, lorone dijajal kabeh wae. Lorone dijajal kabeh. Kaya niku. Nah niku mulane wong lanang ora bisa aja gampang dolanan omong maring wong wadon, aja gampang menyamakan madakna awake bentuk bojo tubuh bojo karo tubuh mahram. Jadi wong lanang ora aja gampang. Ada napa Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ngamleng. Mun cekap nggih. Allahumma sholli ala Muhammad.
Nanti nggih, kembali ke pengajian. Laptop. Wong lanang aja gampang dolanan dihar. Dihar niku napa? Madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Dadi wong lanang aja gampang kangen kaya ngapa karo ibu, bojo lanang aja matur kaya niki. Dek, awakmu kaya awake ibu. Dek, gegermu kaya gegere ibu. Dek, tanganmu kaya tangane adikku wadon. Aja gampang. Wong lanang suami aja gampang menyamakan madak-madakna awake bojo karo awake mahram. Kowe marai apa, Kang? Kowe marai dadi ilang syahwate maring bojone dhewek. Ilang syahwate. Kang mongko nek wong nglakoni dihar, kowe kafaroe abot, dendane abot. Apa dendane? Kon puasa 2 wulan berturut-turut. Lagi 2 dina puasa bae akeh-akeh pedhot. 2 wulan berturut-turut. Kang mongko nek wong bebojoan kepengin anaknya cerdas, santrikan, apa-apa pinter, niku ketika ngapunten ketika ndamel lagi proyek. Lagi apa? Lagi proyek. Lagi proyek kuwi ketika ndamel kudu sing semangat. Lah nek syahwate ilang, ngaro bojo seminggu sepisan ora dadi, paling ora ya sedina ping 4. Kira kayane Mas kaya kayane kaya gue kayane. Lah niku gara-gara omong barang sunnah dadi wajib apa anak-anak, barang sunnah dadi haram apa anak-anak, gara-gara omong. Contohnya apa? Nadar. Ibu nadare adalah korban yang berkorban ketika ketumpangan nadar korban hukumnya sunnah, tapi gara-gara ketumpangan nadar hukumnya wajib. Orang yang berkorban dihukumi sunnah mangan daging kurbannya dewek, tapi ketika itu adalah hasil nadar pribadi, sama sekali secuil pun tidak boleh mangan daging korbannya dewek. Kuwi terjadi perubahan hukum gara-gara omongnya dewek. Hati-hati. Barang haram dadi halal ya gara-gara omong. Contohnya apa Pak Lurah? Ijab kabul. Ijab omong. Obiltu nikah wa tazwija bil marin madhkur halan. Saya terima nikahnya A binti apa lo Bu? Tak apalaken kerong dino ling ngapalna. Yalah. Kaya-kaya. Kaya-kaya. Ki kudu apal. Lah niki gara-gara omong sing mune wong liya haram dikabakna, haram disawang, haram dicekel, tapi gara-gara omonge wong lanang di hadapan waline, di hadapan saksi loro sing adil, anak ijab anak kubul, omong sak omong, anak tutur tembunge, anak pamit karo wali nikah, ya selesai. Mune haram dadi halal gara-gara omong. Maka leres kunci surga yang pertama pengen dileboni tang jenengan surga niku, yang pertama adalah wong sing mampu ngreksan jaga kelawan omonge dewek, jaga karo lesane dewek. Bahkan seorang wali bisa gugur kewaliannya gara-gara beberapa hal. Salah satunya adalah gara-gara berbohong. Nomor 2 adalah ngunjuk nganggo tangan kiwa. Orang gampang dadi wali. Wali wis kelas atas dicabut kewaliannya bisa-bisa ketika wali niku goroh. Nomor 2 adalah ketika wali niku ngunjuk nganggo tangan kiwa, bisa terjadi diangkat kewaliannya teng Gusti Allah. Mulane ora gampang, kan? Mulane rata-rata wong terkondang wali ketika sampun sedo, ndak berani ketika wali menampakkan diri kewaliannya. Mergane apa? Banyak sekali godaane. Mulane wong terkenal wali ketika sampun sedo wis tidak ada kaitane karo dunya. Nggih napa nggih? Wali ben wali murid. Nah, orang gampang Bu. Hari ini kita gara-gara TikTok mampu gampang mengatakan dia adalah wali, dia adalah wali. Ara gampang Bu. Seorang wali tingkat atas lah bisa gugur kewaliannya ya gara-gara 1 goroh. Nomor 2 adalah nopo? Bisa gara-gara nginum nganggo tangan kiwa. Nginum tangan kiwa bae bisa diangkat kewaliannya. Mulane ora gampang. Bahkan wong sing umpamane dia adalah seorang wali temenanan wedi menampakkan dirinya sebagai kewalian, ndak berani. Ora
wani anggi Mbah Hamid Pasuruan. Dulu betapa takutnya terkenal wali. Kenapa? Saben-saben dugi teng Mbah Hamid Pasuruan rata-rata pada nyangoni dan nyangoni malah sedih nang apa? Jebule nyong ibadah menguli duit kayak kiye. Jebule nyong ibadah mung di bateni karo duit kayak kiye. Mbah Hamid Pasuruan niku sedih gara-gara nopo? Aku terkenal wali, wong pada moro teng mriki bukane ngaji, malah mereka pada nyangoni njaluk donga. Satu saya kepengen swarga. Bagi ai kula tinggalna salaman salam tempel 1.000 200.000 kula didongak nang nggih Mbah Kiai ben kula mlebu manjing swarga. Buka isine 1.000 kepengen swarga. 1.000 kepengen swarga. Lah iya dadi wali sing temenan wali niku malah sedih ketika terbongkar kewaliannya. Mergane apa? Wong teka teng wali niku bukane ngaji, bukane melu ngaos, malah mereka pada mung teka dan teka sowan dan sowan jaluk pendongane tanpa kepengin ngaji, tanpa kepengin ngaji. Mung Allah berkah jaluk donga ini itu nyanguni 100.000 nyanguni 50.000 karo gawa pitik. Justru orang wali yang kondang wali niku malah wedi ini nopo? Kewaliannya terbongkar akibatnya wong pada ngerti dia adalah wali pada sowan, akhirnya ngibadah yang dilakukan beliau terbayarkan hanya dengan amplop, hanya dengan uang salam tempel. Niku mulane sedih teng ngriku, ya Allah sebelum nyoleh sujud dina mung digenti karo duit, mung digenti karo banda kaya niki. Justru wali niku rata-rata napa ora gelem kewenangan, tapi ya gara-gara TikTok nggih Pak, Mbah Fanani dieng di-upload wong pada maringana di vlog mlebokna YouTube dan sebagainya. Dadi ilang keramate gara-gara HP. Tempat-tempat sing keramat ilang keramate gara-gara HP mereka. Bahkan Ka'bah hari ini pun bisa jadi ilang keramate gara-gara apa? Gara-gara kula jenengan sing teng mriko selfie apa ini digeletakna pamer jurus ini itu pamer jurus ini itu wonten apa mboten? Pirang-pirang Pak. DWK adalah ahli gelut, begitu nang bisa membayar duit bisa maring anak 30 juta yang mangkat umroh dugi mriko maring Ka'bah ngaten. Dugi mriko bukannya fokus ngibadah, fokus ziarah, malah fokus pamer jurus di video background Ka'bah. Maksudnya apa ki? Maksudnya apa? Pamer cuma bisa membayari 30 juta 30 juta mangkat dugi mriko ora fokus ngibadah, ora fokus maca sing kudu diwaca, malah mereka pada ngapa? Pamer jurus ini itu dan sebagainya. Lah nek sing maring anak kuwi anu lengger nang arep pada dangdutan lenggeran ya nang mbok ngarepe Ka'bah. Tempat sakral bisa hilang kesakralannya gara-gara kulon jenengan polahe HP nggih. Mien Mbah kaya ngapa kepengen tindak mriko saking wingite angkere, saking keramate. Lah hari ini bocah-bocah tumetu duitnya pirang-pirang bisa mangkat segelem-gelem sebetulnya daripada maring Ka'bah. Dugi Ka'bah mriko malah pada gawe video, gawe ini, gawe TikTok dan sebagainya. Lah niku marai ilang sakrale. Niku lho Pak, mulane ora kabeh-kabeh kena di video, ora kabeh-kabeh kena di foto. Marai apa? Marai ilang sakrale. Nggih napa nggih? Mulane iku wis ilang sakral, ilang ora sakral, saklar. Wis ilang sakrale. Wis saben-saben teka foto, mulane ilang sakrale nyong wis ilang. Ilang sakrale ya Allah. Semoga-moga dadi niki dadi idkhulus surur, dadi napa dadi tambah kebahagiaan kula jenengan sami. Amin Allahumma. Nomor loro, wong sing ahli swarga dirinikan kali swarga. Nomor 2 adalah ta'alil Quran, wong sing mengkaji, orang mau ngaji, mengkaji, mengamalkan isi ning Quran. Gunung bae bisa reda gara-gara Al-Quran. Apa meneng mung sifate menungsa, baju madil kubro. Oleh orang berikutnya namanya pun Mbah Marijan, Allahu yarham, almarhum Mbah Marijan niko roso niko ngaten. Juru kunci Gunung Merapi Mbah Marijan almarhum swargi Mbah Marijan ketika Merapi hureg niku Mbah Marijan mundut
kendang maca donga namanya pun kidung. Kidung adalah donga Jawa yang dilantunkan dengan syair, itu namanya kidung. Jenenge apa? Arane apa Kang? Arane kidung kacer. Kenapa darane kidung kacer? Ternyata kidung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah, lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin, iku ing dalam surah Al-Hasyr. Al-Hasyr ilat Jawa ana cara Kadata Sawala padha jaya nyomoga Bathara kon ngucap Al-Hasyr kabotan metune. Wasiun ghaniun, wasi kang jembar, ghani kang sugih. Wong Jawa kangelan wasiun ghaniun, kepenake kecekel wisa geni, wisang geni. Kalimat syahadat kabotan kalima sada, baror tasaunan kabotan Bratasena, jannatuka kabotan janaka. Godo rujak polo penake wong asale ghadan roja afa aula, angel metune godo rujak polo. Gamane perkut doro lho Pak, niku asline bazar Pak, cuma wong Jawa kan niku Ramadan dadine romelan. Wong Jawa kalimat syahadat kalimat sodo, syahadatain sekaten. Lho niki Al-Hasyr dadine kacer. Mulane jenengan nek ngecuk nyalon lurah tak tidoki Pak. Jenengan benjang nek nyalon lurah, oh jenengan nyalone papat, calone papat, kok tanggane iseng jujuk manuk kacer aja ditampak. Walaupun kalimatnya manis, Mas jenengan terhadiah ya, muga-muga jenengan lolos ya tak paringi manuk kacer aja ditampak. Gunung kenang kacer bega gelapa mending nyalon lurah. Itu sirinya seperti itu. Nomor 3, mut'imil ji'an. Mut'im memberi ji'an jamake jaiun, wong sing pada kaliren, wong sing pada kencoten cara Cilacap. Kengelian kencoten kaliren sami mawon pada baik. Niku memberi makanan pada yang kelaparan. Mulane nginjang Irmas, Irmus, lare-lare Ibnu pada ndamel acara bagi-bagi takjil ya ora apa-apa. Dalam rangka ngalah berkah Ramadan plus memberikan makanan pada yang kelaparan. Kan kaya niku mila mut'imil ji'an. Dadi ngempani wong kencoten luwih gede ganjarane ketimbang gawe masjid. Ibune bisa mawon gawe masjid ganjarane apa gue memberikan makanan pada yang kelaparan. Ketanggaku rongan nanggo madang tak wae soto banyune sing akeh ya ora apa-apa ya alhamdulillah sih ada niat yang baik. Yo Gusti Allah tuh ada ora nyepelekna apa usahane jenengan. Sing nomor 4, shaimina fi syahri Ramadan, wong sing pada berpuasa ing dalam bulan Ramadan, seneng tekane Ramadan aja nyanyiakan menapa ganjaran ing dalam bulan Ramadan. Man shoma wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghafiru lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong poso awane koma wengine kan tegese qiyamul lail wan zidalun deres wan zidalu menghidupkan malam Ramadan. Wahtisaban ghafiru lahu ma taqaddama min dzambi. Sungguh-sungguh bakal diapura dosa luput kali Allah Subhanahu wa taala. Mati sewaya-waya kecekel swarga lewat pintu mana saja. Amin Allahumma. Apa maning wong wadon nang begiringan, wong wadon nang begiringan nomor 1 salat khamsaha wa shammat syahraha. Nomor 3 wa ta'at zaujaha. Wong wadon nang begiringan salat fardune apik, puasa Ramadane lunas, ana utang-utang ya bayar dikodo. Nomor 3 karo wong lanang taat menjaga di dalam rumah tangganya, verjine terjaga, keluargane terjaga. Wong wadon kaya niku mati sewaya-waya geletak kapan-kapan bakal mlebu swarga, manjing swarga lewat pintu mana saja. Amin Allahumma ya robbal Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Ada 4 golongan apa baik wong sing ngreksa lesan, wong sing mengkaji ngamalaken Quran. Nomor 3 memberikan makanan pada yang kelaparan. Nomor 4 pada bangga seneng berpuasa ing dalam bulan Ramadan. Awane pada puasa, wengine pada qiyamul lail menghidupkan malam ing wanci Ramadan ngenjang. Amin Allahumma ya robbal
Engko niki muga-muga saestu Nurul Hikmah mencetak dzurriyyah sing saleh salihah alim alimah. Allahumma. Niki anu nggih kolaborasi nggih Orjen kali grup band Kepret. Adra supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah aja murid iku supaya dadi ulul albab aja murid iku suladab supaya dadi ulul albab go sareng sifate murid ingkang bagus iku limo ingamal terus ganti iku husnul saking gurune Lasmana kapindo nglakoni perintah saking gurune Lasmana selakine ora makasih iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat gesareng-gesareng sifate murid ingkang bagus iku limo ingamal terus kang dihitung husnul khotimah barang
limo ing amal terus kang iku husnudane barang guru tinggal lagune kang iku husnudane barang guru tinggal lagune Muhammad. Karena memang gelem ora gelem kita nang pegiringan nikah anut lakune para kia ora bisa langsung karo Kanjeng. Contoh niki contoh sing sederhana tapi jelas. Jenengan kita bisa maca Quran langsung Nabi ndak mampu. Zaman Nabi belum ada Quran yang ditulis karena sifat Nabi adalah ummi, tidak bisa baca, tidak bisa, dan itu baik. Baiknya kenapa? Orang yang menuduh Quran tulisan Nabi sudah secara otomatis terbantahkan. Apapun yang dikatakan Nabi, didhawuhkan Nabi, bukan karena kajenge Nabi, tapi kersane Gusti Allah. Niki Quran zaman Nabi apa? Langsung dawuh. Allah ngudunaken ayatnya lantaran Jibril kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyebarluaskan kepada sahabat. Mulane qiraat cara baca yang berbeda itu namanya qiraat. Imam Al-Kisai, Imam Nafi' dan sebagainya qiraat sab'ah, pitu, asroh, 10. Mulane jenengan yang pegiringan maca Quran kepenak karena logatnya bisa mengikuti. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَّى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Kepenak. Tapi daerah Maroko, ngerti Maroko Bu? Sudan, Maroko niku daerah Afrika. Ya orang ngerti Maroko. Maroko kuwi randu dongkal ngidul. Ngalor ya? Ngalor. Iku jenengan nek tindak kepengin tilik. Nah, misalnya saking Mekah selesai, Madinah selesai, jenengan pengen sowan arep ketemu Firaun. Orang Mesir. Jenengan teng Kairo, mudun neng kono ya anak Al Azhar, Kairo Mesir, mriku mudun dan jenengan kepengin ngerti ana Firaun, ya ana wong ana museume dimumikkan. Kepengin weruh anak Korun, mulane jenengan nek ngeduk lemah, duduk lemah ana emas biasane dijenengi harta. Kowe mergani gemin ana wong jenenge Korun, wonge medhit, sugih banget pol-polan sugihe tapi matinya mengenaskan, diidek karo bumi, dilindes karo bumi, dijejek karo bumi nganti ana sebuah danau jenenge Danau Korun di mana itu tempat di blesaknane Korun sebandane. Tempatnya teng pundi? Saking Mesir ngidul rada ngulon. Saking Kairo Mesir ibu kota ini kan jenenge Kairo saking mriku arahe ngidul rada ngulon setitik. Jarak 100 km kurang lebih nang kono ana kota jenenge kota El Fayum, tempate ana danau arane Danau Korun, di mana nang kono tempat di bleseknane si Korun sak bandane mergane wonge sugih tapi tapi mbetit aja maning zakat wong sedekah babar. Ayo semangat Bu ya. Nang nembas wong medhit ayo semangat pol sampean. Ya. Niku lah saking Kairo niku rada ngulon maning.
jenengan arep nemoni jenenge Aljazair, nemoni maning Sudan, pol-polan perbatasan karo Spanyol, ngerti Spanyol? Spanyol ke petarukan ngetan. Comal ke Spanyol perbatasan kali Italia nang kono Bu, perbatasan karo Italia. Gue anak kota jenenge negara jenenge Maroko. Lah nang kono kan dataran Afrika. Kon ngucap wadduha, Sudan ngucap wadduha, ora bisa metune wadduhe. Mulane ada qiraat Imam Al-Kisai, wadduhe walaili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ule. Itu ada Pak. Onten cara baca Quran qiraat yang berbeda, hafs, wars dan sebagainya. Niku onten nggih Mas, niku kudu ngerti. Oh iya perbedaan. Jangankan perkara baca Quran, salat mawon ya beda. Mazhab yang kita anut 4, Imam Hanafi, Abu Hanifah wafat tahun 150 Hijriah. Nomor 2 yang kita ikuti Imam Malik yang punya kitab jenenge Muwatta, itu wafat tahun 179 Hijriah. Nomor 3 Imam Syafi'i, muridipun Imam Malik, naminipun Imam Syafi'i, wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i duwe murid, naminipun Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali duwe murid, naminipun Imam Bukhari, wafat tahun 256 Hijriah. Imam Bukhari berguru kepada Imam Hambali, Hambali berguru kepada Imam Syafi'i, Syafi'i berguru kepada Imam Malik, Imam Malik salah satu guru beliau adalah Imam Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanate sampai nanten nggih mulane bisane anak ruah, bisane anak ziarah, bisane anak kirim donga, tanda bektine anak, tanda bektine murid karo guru. Mulane wau sebutaken kali tim hadrah donga akan kebagusane ben ngilmune barokah, sifate murid ingkang bagus, nurul hikmah iku 5 tingamal terus kang dihin iku husnudzon, husnudzone marang guru, tingkah lakune kang dihin husnudzone marang guru, tingkah lakune kapindo ngelakoni perintah saking ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut syariat. Kaping 3 tinggal segahan saking aweh pituturan kaping 4 hormat gurune, kaping 5 ndongaken bagusane, kaping 4 hormat gurune, kaping 5 ndongaken murid ilmune berga ikraman wa ta'ziman, mulyakna guru hormati kalawan guru, ben ngapayu ben ilmune barokah. Allahumma sarang-sarang Bu, kita mau sayyidul istighfar nggih. Nang kono juga tidak hanya ungkapan
datang Allah memuji juga jalu ngapura plus ngeling-ngeling rezeki nikmat saka Allah orang hilang-hilang. Nah mulane nang kono ana kalimat abu ulaka binikmatika alayya, ya Allah memang gula keto salu putih tapi kula orang hilang-hilang. Nah rezeki nikmat saka panjenengan ben ora gampang hilang-hilang. Nah nikmat ben ngapa gede syukure karo nikmate Allah subhanahu. Enggak sarang-sarang mawon bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa wa'adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka wa abu'u bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil aturan muqasimul awqat murattibul barnamij mudabbirul awqat, pembagi waktu, pembagi acara dan pembagi program untuk memberikan waktu bagi kiai mimpin doa wonten kasepuhan kepareng kula suwun hormat kanthi hormat kepareng mimpin doa ndak cara sonten menika muga-muga Pak Buto ngedina nggih ben kula jenengan saged nglampahi wulan Ramadan sketsa niki dilegak-legak nakrihin nang wulan Sya'ban baik karo tangga teparu utang-utang dibayar. Allahumma utang puasa, utang beras, utang banda dilegak-legakna ing dalam bulan Sya'ban ben mengko bulan Ramadan ngibadah wis fokus tanpa beban. Amin Allahumma. Wis sing slamet kabeh mulia beja bahagia dunya lan akhirat. Allahumma. Aturan pembawa acara pundi Mas MC untuk oh nih. Nggih, kula tutup kirihin nggih. Nggih. Saking kula cekapi wonten kelapatan nyumpang ngapunten dipangapunten nggih Bapak nggih. Kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada Bapak Gus Ulin kangge berkenan memimpin doa penutup langsung bagus. Alhamdulillah borongan Bu. Borongan pokoknya brongkos keong. Amin ya Allah enggak sarang. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhurrina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana a'lamna rusana bil rahmana rahmana wa kunna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li min as-salina. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il adhabi wal afat wa taqdina nabiyya jamil hajat wa tutahhiruna nabiyya min jami'il adhabi wa nabiyya indaka ala darajat wa tuballighuna nabiyya salghayat min jami'il hayati wa batal mamatina ala kulli syai'in qadir ya qiyasi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'azi 'inda kulli shiddatin wa yarjana taqdi ila ya qiyasi atahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatu lillahi assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah sulina syahadu lillahi syahadana Muhammad rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد. Allahumma sholli alaihi. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Gus Ulin Nuha. Semoga apa yang beliau ucapkan dapat dilaksanakan oleh kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebenarnya apabila ada banyak salah kata membawakan acara ini. Terima kasih kepada hadirin semua atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh tamu undangan dimohon untuk masuk ke ruang 1 nih kangge Gus Ulin. Lan niki wonten setunggal malih ruang 2 dumateng para tamu undangan monggo mlebet mawon teng ruangan 2 wonten niki wonten ruangan setunggal monten. Maulaya sholli wa sallim